gayune Purawasa jati pangira jagat godhong kinarya pratopo kembang lintang saoga langit wasor ayo lanteng su kasirat pon lan udan puncak anggo sopome bengkapra dewe hoyote payu wajra Bengawan Solo monggo Delinda riwayatmu dulu sedari dulu jadi perhatian insan geser ingkang pojok monggo daerah alhamdulillah ya reng goro-goro iki upama iki mau ki kok rada banter ngono ki mau layat ora sida ngantenan malah do takjiah sepape ngapa ta reng ayo bot-bote sowan ngersane Sang Hyang Kapyarsa ngono ki upama aku mau ra mangkat ngono ki iya jenenge nyawa ki Gusti Allah senajan kaya ngapa wae isih dilindungi nyatane montore remuk ning wong isih wutuh syukuri mula ki karo nahan-nahan ngene iki ya
tak betah-betahake. Wong pancen iki wis nadar ki Kang Kapyarso nek nganti ora rene lah ngono. Mergo saking semangate aja dipijeti karo yu sapa iki mang. Wah, yu tuyem jan matur. Bojone gareng. Mbak Yu Tuyem matur nuwun iki mau wah ya wis tenan ditulungi Mbak Yu Tuyem ning pancen ora apa-apa kok Mas, ora patah tulang ngono meden-meden yo ora Mbak aku nek patah tulang yo ora tekan kene. Wis teko iki dina iki senajan wayange urung teko. Kelire le masang sok. Bagya ki dipasrahkon golek sak wayange malah ning tekake gamelan tok nek jagane. Iki cah nek rapake ya sing ngene iki mang rebab tok sing digawa ya ora apa-apa. Salah tanggal Pak jebule niku iki karo wayangane ya ora apa-apa iki wis sesuk bengi. Ayo iki karo diteruske wong nanggone dhewe sing semangat. Iki Mbak Maya ayo. Itu Yanipun Kang Mas Dauri iki besanan karo Desa Nurut. Anggugu ya nurut to anggugu leh gugu. Timbangane padha kok gugu teh kuku ya siji-siji, gugu entuk nurut. Ha iya. Ayo meso kok iki. Dasar ya iki mbako iki gek payu rada lumayan. Kira to, Truk? Iki payu 120 lho. 3 kilo. Aja. Ya ora apa-apa, ya kabeh iki kadang rezeki iki ya tipis, kadang ya kandel. Gitu Pak, ora bungah nek gek nampa ganjaran, ning aja sedih yen gek nampa pidana. Lah ngoten to. Aku iki lara ngene iki ora tak gawe sedih ya. Dek gawe seneng-seneng, mergo nek ati seneng engko sel-sele yo do urip iki engko pecitan awan engko bengi pijetan meneh. Stang pinu. Wong ki ya pokoke dinikmati urip nang alam donya. Iya, Bunda.
Papa. Ki bojoku gek nonton iki wis waras ki tenan ki makmu. Kuwatir mau tak kabari ki langsung lemes. Sak nalika ae jenenge Asine batine mriki. garwa sigarane nyawa kok nek bojoku nganti nang apa ae wis. Ora iya. Mulane mula aku tak gawe sing aja nganti. Ning ngaten kok, Pak. Sak apes-apese wong ki mesti ana slamete, sak slamete wong mesti ana apese. Kabeh ki padha nganggoni dadi digawe santai wae. Wis matur nuwun wis tekan kene. Entek kene. Itu perahu riwayatnya dulu kaum pedagang selalu naiki itu perahu. bojone Bagong teko iki ayo Gok aku nusul no ya santai karo wedange panas ditokake. Iya. Ngene-ngene iki digawe sing sekolah nongkon dhewe ngono ya truk. Ayo. Ora usah mikirke jam-jam ra werna-werna. Sing penting ki sajene komplit. Ya kopi, ya teh. Ayo ngono kuwi. Ayo. Iki karo tetembangan karo nunggu mara besan, mara bangun. Lah iya, nek wis rawuh kene, akeh adicara dimulai. Iki yo nganti gembeng-gembeng kowe. Digawe nek iso ki Kang Daur iki nganti kesurupan iso itu. Ayo tumpon nganten kesurupan. Yes, pokoke saking bunga iki iso lali Purwoduk Sina. Sapa ngerti ya ta. Kesurupan langsung ngome ya jaro abine. Terus ketok iki mung bojone Bagong iki pancen wah bocah sing winasis aja. Lari sira jamak karo ngantuk wae sak yanane. Ayo. Turu kok yahmene. Iki kayak jam pira yahene kok turu. Mengko iki kayak yahmene kok turu. Kiye girongan nek kompak iki artine dadi empuk. Ayo. Urip ana kota gedhe.
rumiyin kagem sedaya pilenggah katur dhateng para punden para bapak dangu mboten pepanggihan nggih dana dinayanan wangunipun nggih donga dinunga mugi-mugi pinaringan sehat seger waras dirga yuswa dirga nugroho samudayanipun linangkung wonten ing laladan gugu nyuwun ngapunten niki para putra-putra niki cok gojek nek nanggon dhewe iki ngeten iki akrab ngoten lho ngate piye ya ha iya men akrab nyambut gawe kok jengkerut tak darani celurut truk apa reng gegojekan ya kena ning awake dhewe iki aja nganti kali nggonata sebabe iki Rama ndak murang-muring ayo nderekke Bendara Janaka ayo padha sibuk ayo tak derek ayo Gong ayo tak deke hati-hati yo ayo gotong royong nyambut Mangastungkara mrengkang murba jagat kang murba wisesa kang wenang paring pidana wenang paring nugroho yang widi yang manon pangeran Purbanegara moreh tebih sawring tulak sari dirga niskala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah apa ba'dah. Sih nugroho peparing dalem Gusti mugi ndayanono katentreman kasantosan miwah kawilujengan. Mugi tansah lumintir lumintu dhateng kita sami waradin sagung dumadi winantu sagunging pakurmatan kunjuk bragung para tamu sinedahan ingkang boten waget kula sebat kapiji baka setunggal ingkang satuhu dahat pantes tampi pakurmatan linangkung ingkang katemben bagya mulya pamangku gati nolijih jadipun Bapak Dahuri sekalian Ibu Waliem
titi wanci dinten menika siang kang pinilih surya kang piniji warasa ingkang ginantha nujuari respati cemengan sinareng plethèking surya ingkang kaping 16 bakda mulut 1927 Hijriyah 1958 Jawi taun dal windu sancaka panjenenganipun pamangku gati nggih Bapa Dauri netepi darmaning Sudarma nggihipun misuda wisudaning tanaya nggih tanaya jalu pun bagus supadyana titi wanci menika sampun kepareng badhe ninggal mangsa muda ngracut alam remaja minggah tataraning dewasa nepusi jantraning gesang hanggayuh kenya tumaruna kinarya garawa retnaning ayu Siti Ngazizah bojojenipun Bapa Madya adalah Ibu Muntamah menika ingkang mijil saking Gugu setunggal dene siang menika ngawontenaken gelaranipun tata cara ngunduh mantu utawi mboyong sekar kuduk cepaka mulya sak judi mila gelaraning tata cara wasana gatra kang kinarya dados rakitaning adicara sak mangke Mbak bilih sampun wonten sasmita temanten sarimbit lumebet wonten ing sasana wiwaha badhe kapapak panjenenganipun Nyai Panti Kyai Panti miwah narpa cundaka ingkang saperlu badhe babar gelaraning tata cara tanggap wacana baring pasrah tinampi paripurna atur walian tanggap wacana lung tinampen temanten badhe kasuwun kaboyong tumuju wonten ing sasana Panjaka Mulya sirep sawetawis kula lan panjenengan sesarengan mahas wonten ing alam sunya rungi Dedhepe Sumanda pangwas dalem kang Porwengdat daya arasa midhangetaken kumandhanging pustaka suci Al-Qur'anul Karim sigek sawetawis swanipun para kanca-kanca atur panglipur lan ugi mbak bilih sak mangke para kadang sinawa krida dharma paring tandha hormat kalajengaken atur waluyan catur gotra pangudal swaraning griya pambagya wilujeng dene purnaning wiwahan mbak bilih sampun katutup mawi doa utawi hastungkara ngaten gelaraning tata adicara larikaning adicara ingkang regani mila sawetawis ugi sinambi ngrantu keparengipun pamengko gati menika njawil para putra-putra saking Tanggulanom menika Bathara Candra Sang Hyang Jiya Bathara Bagya pun sami sowan mriki ingkang saperlu badhe dana rasa atur pangripur sinengkuyung para kadang krida dharma lumantar kadoet audio kepara niki dipun siaraken langsung live streaming menika yen ra kleru kaya wasit saka Yaman sing membengi rupane kaya Timur Tengah pandhinipun TVS Multimedia sengguyung menika nggih para putra-putra Nuswantara katur jumeneng Mbak Erawati ayo bareng-bareng payake tinggal sik yo engko manganeh tur karo cumak camuk ora apa-apa menengon dhewe
anggerariku. Ini. Wah niki Pak, mboten nyono nek priyayi-priyayi Temanggung iso mlang-lang buana. Ngono ki ya mung saka daerah kene wae. Kula ning nganti sok gumun kok. Cah Sekaranom ya wong kene kabeh. Rencana sone sing arek oleh kene. Arek oleh sereal. Kene nduk Tira. Ugi menika wonten Mbak Maya. Iki sing bintang tamu adoh iki. Tidak. Kowe le mubeng kleru kabele. Nah. Nggih. Cara buah menika waloh ati. Napa, Bapak? Lenek. Napa? Seger ya, Nak. Sih. Ayo, Linda. Kene jumeneng. Yo. Sedaya legah sinartan angrantu. Gelaraning tata upacara boyonging pinargya temanten sari bijak mangke kasuwun lenggah kanthi mardikaning kalih. Sinambi lenggah kalih nek mboten ngantuk nggih kalturan ses beto kiambak nggih Pak nggih. Nggih kula nggih jane ajeng tak paringi ning kok mboten cukup dados jenengan mangasta kiambak mawon nek turah kersane beto mriki. Monggo lumantar para kanca Sekar Anom.